Mulai reseke teko. Loh. Ayo. Adik mama ngulangi. Oh, rak tisune rak diguntingi kabeh kaya ngene iki. Wes. Aku, gendongan aku. Hah? Gendong. Delok gendong. Ampun. Ayo ya sing genah di polamu, Dik. Gendong. Arep nanti delok gendong iku. Muter-muter. Muter-muter ndi? Ning jaba nampak neng kene. Piyu, durung Ayo. sarapan mbok kon muter-muter gendong. Beratmu lho piro iki? 60 derajat. Wes, Ora muter-muter. muter-muter nang ndi? Ning jaba nampak neng kene. Neng ruang tamu. Bayu, ndadak kon muter-muter barang gendong sak gajah iki. Wis turun.